Kowe tek wedi mati iku lha opo? Misale wedi mati ya tetep napa? Mati. Pira-pira mati demi jihad, maksudnya keren napa? Gaul maksudnya mati jihad sing mesti bener ya maksudnya. Yang ngeten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak, Kang. Sing mbok endut Kanjeng Nabi mesti bener ya, musuh Abu Jahal mesti salah ya. Dadi cara nekat iku jos napa? Saiki mboten, musuhe mukmin kaya mukmin, mukminem yo abal-abal, musuhe yo rondo abal-abal, kan ora jelas benere, ora jelas. Salah berhubung ora jelas kudune sikap kita yo ora jelas. Dadi ora oleh tukaran saiki yo tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah, dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran tenan. Saiki mboten, teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe pede pede piye? Ora jelas. Ora jelas yo kita sikape ya ora jelas. Saiki nganggo hukum sosial sing normal, nak apik ya diapiki wis. Nak kono ngrasani ya kowe ngrasani ngono-ngono tok wae, gremeng-gremeng sithik ngono, tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Jadi ini ku penting kula terangno. Jadi nak ana wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah, nak Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahnya Nabi mesti bener, ya, musuhnya mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngono iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa, ora mesti bener kula, bae kula kiai ini lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam mah iku welasi ha. Jadi orang-orang malah aku salahno Pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur, jebule gak nyaur, aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso Pangeran nyalahno aku. Ya lah didik 2 juta kok ana duit 20.000 digawa wong mbok tagih, iku kowe iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso wae. Piye-piye dhuwit iku kabeh wae Pangeran. Sing digawa Mustafa wae Pangeran, sing ning omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah itu mlebu ayat وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم. Jong, nak kowe dhuwitmu akeh, sing utang kowe kei tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ebrokno, mbok sedekahno luwih apik. Dalam konteks Mustafa nyulayani janji ya dia salah, wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan Pangeran, wong ora ono emergensi kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nah aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai kaya aku kan gak ngarang ngalami ngono. Jadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Itu melarat kok nganti nak ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Ora ono, ora ono gen mosok ngono. Iku aja mosok sak Indonesia sawangane mosok melarat nganti ngono. Nah, kita-kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian. Kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ketok ora bener. Kula bolak-balik nyontono. Kula bolak-balik nyontono tenggene dawuh kitab Hikam niku. Wong zaman akhir nganti kiamat iku apike wae elek apa meneh elek. Iki kula bolak-balik, kula tak eling terus dawuh bapak. Ha, ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah iku ya apik, tapi ana eleke. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjidnya dikangkangi. Iku mbok istiqomah mbok mahjubno wong liya. Akhirnya alumni pondok liya kandidat imam-imam itu tereliminir kabeh. Wong nganti watuk-watuk imam ora gelem pensiun, alasane istiqomah. Nah, teng daerah kula nganti ana guyonan, ana wong tuwek khutbah, tiyang takwa watuk. Terus Allah mlebu swarga. Sing ngrungokno nganti bingung. Maksudnya tiyang takwa Allah, koma mlebu swarga. Pas muni tiyang takwa watuk. Terus ujung-ujung muni Allah mlebu swarga. Terus jare makmum ya baleren, Mbak, dadi khutbah. Akhirnya kalimatnya kacau. Ya mas, maksudnya itu tiyang takwa Allah mlebu swarga. Tiyang takwa watuk, watuk gigil. Terus no. Kacau, kacau, kacau. Nah, ini seperti ini istiqomah apa mau kalah mbek wong liya? Mau kalah. Tapi mbok arani elek, wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir tuh seperti itu. Kowe ngritik wong tua iku ya salah, ya ono bener, ya bener ya ono salah ya. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih, madhabuna shawabun yahtamilul khata wa madhabuka khata'un yahtamilus shawab. Kalau kita sedang berijtihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi yang mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah. Pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar, mungkin salah. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, ya repot. Ini saya punya cerita ya, saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat qital. Jadi pokoknya seru ayatnya. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga Madura. Pertanyaannya sudah gini, "Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang, ditangkap Pak Jokowi." Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Gitu. Terus dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Abu Jahal mesti salahnya kamu musuhi. Tidak masalah kita mati. Ini ish kariman au mut syahidan. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu, terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku Ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh Ruhin karena Ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Wah, ini demi hak. Hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini, yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah, itu contoh karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontokno gini, kowe PTM dicolong. Demi harga diri bajingane mbok gwedak nganti akhirnya kowe dipateni toko mateni. Pertanyaannya Pangeran, demi pitik wae kok paten pinaten. Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya, sekalipun tuh perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama sanggepnya podo bener iku sahabat masalah ijtihad. Tapi setelah sahabat nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang wadihah yang jelas karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak.